hari ini tidak punya kata-kata. Masuk piye to ya? Nah, kata-kata bijak lho. Gak mau. Kata-kata Jadilah bijak. sing sak umuranmu, kanggo kanca sing sak padha awakmu. Pesan untuk teman-teman saya ngono lho. Aduh. Sama. Anu nyawi. Tugelen. Tugelen dadi telu. Edisi mangan jajan apa? Jajan ndok. Itu Sampean kacang ngakon telur. Wah, Guys, jalan izin. kata-kata lucu tak bilang mau. Sopo sing kata-katane paling lucu, sing entuk like paling oke, tidak menang. Main kacang telur. Yang bukan kacang telur iki. Andalanmu ya, seneng apa ya main kacang telur? Seneng bro. Kayaknya lek aneh ini. Awakmu sih gak seneng ya apa tadi? Kayaknya sing ora senengi kayu karo watu. Iya. Lek tapi misalnya seneng lek mangan piye? Lek mangan piye? Lah bisa ora to, Lek misalnya seneng lek mangan piye? apa watu tuh? Lho yo. Watu mangan piye? Wis, Den.